Mbak Ayu. Ayu, jangan luar biasa Ayunya yuk, yuk Kang ya. Tenan om, kaya anakku. Iki. Anakku yang ini. Tenan ini. Iya. Ya cukup. Aku kuliner nang kene suwi ngene iki to. Dadi ini iki atau? Eh ngawur. Koncoku anak koncoku. Mbak Ayu kelas berapa? Setunggal. Dulu. SMA. Kelas 1 SMA. Iki SMA. Iya iya iya. Berarti lulus besok menik-menik kaya benik. Mbane iso ngupling cilik, Mbah. Putrane sinten putrane sapa, Dok? Pak Tri. Loh. Oh, anak Lek Tri toh. Lek Tri anakmu ayu. Ya Allah. Ya satu ini. Nah, iki rodok modot iki modele. Wah. Semane kaya ngopo kaya ngopo. Lah ya meneh kok larang mencep iki alor, mencep ngidul. Sesuk tak teko Ngawi we kok. Asmane. Dadi. Loh. Dadi. Kok jurane didek iki ta? Sik jelas. Febi. Oh tak kira dadi. Dikrung-krung. Tibake Febi. Kaya. Kelas berapa ini, Pak? Tunggal SMP. Oke, bosok iki agek SMP iki kleru iki wis ini. Ora. Gonmu ki sing kae jane. Kowe iso kwale iki piye? Kowe SMA kelas 1 iki SMP kelas 1. Kleru cuman. Bener apa lagi? Kwale. Ditakoni ne. Kwale takoni tangan iki. Ayo. Kelas Tunggal SD. Lah. Ki malah men. Jare dibale ne. Kok iso ora karo-karuan ki piye to ki? Mbak Ayu kelas berapa, Mbak Ayu? Setunggal SD. Iki lho sing mbok wale iki, iki lho sing mbok kuwi neh ae. Takono wis takal. Oh galak ora umum iki. Kelas pira wong Ayu? TK. Lah. Malah nemen jenengan kelas pinten, Bu? PAUD. Ora ning rong jam wis malah TK. Ya Allah. Bar SMA terus kuliah ya kan. Medun. Malah medun. Enggak apa-apa. Oke. Lanjut manggolone. Manggolo sini, manggolo. Oke. Wah, jan ganteng iki coko Jakarta iki. Jakarta kuliner mangan tempe karo kancane. Bener Jakarta. Jakarta. Lah, tenan. Jakarta. Kuliner mangan sate. Kamu di sana? Betul, betul. Nganggo E. Jakarta iki E. Iya, nganggo E. Betul ya, betul. Betel. Kok betel? Betul ya, betul kok betel. Kelas berapa? Kelas berapa? 6 SD. Loh. Jakarta kok iso nek 6 SD. Kok 6 kok 6 bareng. Banyak yo sak 6. Kuwi kok yo karepmu dhewe. Goyang ya Mas ya, goyang dia. Hah? Oh, blasteran. Oh, blasteran. Pakmu Jawa. Pakmu Jawa. Duwe gibas. Kok blasteran. Bapakmu ndi asline? Pakmu ndi asline? Kilen Riku. Lah terus ibuke? Tas itu. Tas wamper kok. Luar Jawi. Jawa. Oh, luar Jawa. Kediri. Oh, Kediri. Kediri ki Jawa Timur kok luar Jawa iki. Sing sekolahmu ki petamu ki ning ndi? Oh ya, Kediri kok luar Jawa. Yang satu ini, yang satu. Oke. Okay. Nama siapa? Iki keturunan guru iki. Gibran. Gibran. Oh. Setunggal SMP. Satu SMP. Kibar Gibran, Gibran. Rumahmu ndi, Mas? Canom. Canom. Pucangan Nom. Canom ndi to? Pucangan Nom. Cangnom. Bonsari to, Mas? Nggih. Lah, tanggoku ta iki. Oke, ya, Mas. Nah. Sawangen Mbak penyanyi kae. Yang pakai baju biru sama merah. Biru. Oh, yang pakai biru. Oke. Okay. Ini Mbak Ikom Asmoro. Bojone Tomblo Asmoro. Ganti neh, tantuku maning kono yo ngono. Asmoro. Kan mbok wek. Mbak Dewi Asmoro. Mbok Nom niki. Mbok Nom. Ayo sih gerakne sekaligus hiburan bersama untuk kita semuanya. Oke. Okay. Okay. Lagu apa, Bro? Lagunya apa, Bro, Mas? Bojo kalih. Walah, jan cocok. Cocok karo judul lagu di basare bojo loro. Kok bojo kalih? Enak cocok sitok manggulo sitok ya. Ayo. Bojo loro, Mas. Ayo bojo kalih, ayo bojo kalih. Wah ya, padha karo jangan kluweh bojo kalih. Ayo, Mas. Yang